Gegarane wong akrami. Tutu bondo tutu rupa. Among ati pawi tane. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel ka tan kena ti numbas arta kancane nduk iki nek ngene iki ra paling dhewe ayo nduk Fitri ngadeg kok apa nek sing kancane iki sing ngendang semangat. Sing kaya ngapa mong nyatane kelakon seprene bola bali gendro wakasane malah bangun tresno. Godane gede soprang dene aja nganti dasak dati gawe jenenge pemanasan res ini mau diomongkan pemanasan pas tenan nih padahal pada mbitor untuk lagi alhamdulillah padahal modal kayak vokalisnya Giring Niji loh jenenge lah wong malah keren jare enek sing ngomong kaya Ari Braso. Ari Blaso. Kodok cendek nih ngomongnya Andre Setinggi. Ki sing ngendi sing bener? Perpaduan. Aduh. Pas. Lah malah pas. Ya. Rino wengi ya? Oh iya. Basing aja nesu to yo alah.
aku ki nyanyi ngene iki maksudku ki ya gugah kremimu bendang semangat ngono lho, segera. Ya Dek ya. Lah iya. Aliane yo iso tak jak tapi nek sing kowe tak jak kan gek ndang gage-gage. Rina, Rina. Ojo. Rina wangi dadi ati. Wong prasaja. Alas sebudine. Mamang putra lahir lan batine golek sing kaya ngopo mau mencari yang seperti apa kaya aku yang namanya berumah tangga bercinta itu pasti ada ribut-ributnya tetapi dengan cinta insyaallah semuanya akan menjadi indah pada waktunya. Gola iseng kaya apa mong nyatane mengucapkan apa dulu? Silakan, silakan mengucapkan apa. Nah. Aku malah deg-degan main kene iki. Oh, ya Allah. Nah, muni ucapne wae ati nggih. Kang Masku lan Mbak Yuku. Selamat berbahagia atas kelahiran putra tercintanya. Semoga kelak anak menjadi anak yang solehah. Amin. Terus takon. Terus soleh anak. Solehah. Astagfirullahalazim. Ya lali aku. Ya Allah. Asli, wis bener sampean tutupi Mas Imam. Asli. Sing sing salehah liyane maksude. Ngomong loro salehah. Ngono kurang ajar. Ojo. Enggak anu Mas Gesang malah ngalih. Niku jenenge celukane sinten nek nyeluk niku sinten? Mas Imam. Danu Jawi Bowo. Danu Jawi Bowo. Bowo Danu Uja Wiwi Wiwi. Wibo. Heh? Bowo. Oh, Pak E Bowo. Pak E Bowo. Penting ampun wasiran lho. Yes, nggih. Pak Dene sing biasane nyeluk ngono kuwi, Jan. Eh, suwe ra guyonan karo Nduk Lis. Isane ndelok mong nang live ngono kuwi, weh kendang kempul, Mas. Eh, setiap dina mung ngono karo nyawang pitik jago. Eh.
Nggih, ayo Rina wengi tutuk nduk, aku sing buka, kowe sing nutup. Setiap malam menjadi pikiran di hati. Wong sing apik. Selain lagu Dadi Ati, selain lagu Dadi Ati ini